Ayu. Tenan opo umpan aku bakal mejarne. Ngomong karo sliramu lan para dayang-dayang ning kene ngono ya Byongkan. Inggih sumanggaken Gusti Ayu menapa ingkang badhe dipun wedharaken Gusti? Kaya jenenge kaya Kang Mas Panjasmara bangun iki. Yen suwane kraton Koswibangan jorane wigati apa? Katimbalan iki ya ora matur karo aku. Mbok menapa yen ana wigati iki ya tinggal enggak rawuh ning taman kene ngene to Byongkan. Gusti Ayu Dewi Sekartasi. Panjenengan sampun nandhang sungkawa ing wekdal. Kok menawi Gusti Panjasmara bangun menika katimbalan menawi tasih wonten parigatos ing kraton Gusti Ayu. Nanging ngene to Byongkan. Wong aku ki lagi kemantenannya ditinggal sakono dina ya samadene aku wis kangen banget karo garwaku. Kang Mas Panjasmara bangun. Yen aku ora sandingan karo Kang Mas Panjasmara bangun rasane atiku kaya ora kuat ngampang ngono Byongkan. Iki samestinipun dalem menika nggih boten saged maido wong kemanten anyar. Nggih nampun dipenggalih sanget-sanget to pun kadang kangipun panjenengan menika disimoraken ngaten lho Gusti. Kaya ngono to Byong. Nggih. Ya ngene ya Byong. Sedane aku manjing ning taman kene ngranti rapoe Kang Mas Panjasmara bangun. Ayo para dayang kabeh. Monggo. Gawe dolanan sing enak. Sing enak. Ayo Byong. Kalau tiga dayang enak itu. Ye, Mbak Prau kok ye. Mbak Prau yo penak yo. Hah? Iya dayang. Kuring cocok derene. Kuring cinta monggo Pak. Monggo dados. Mas Panjasmara bangun ning tengah dalan wis tumuju ning taman kene ngono Byong. Nggih, kok menawi sinten ngertos. Kok diajeng-ajeng sanget to mesakaken. Mas Panjasmara bangun Kang. Bravo. Banget kalau dia Mbak. Monggo Kang Mas. Saka kaduan mentas wae kowe ketemban. Nggih, Gusti Panjasmara. Kanggo nglipur Gustimu lho. Nggih, menika dalem menika mesakaken sanget. Nek menapa panjenengane tasih kemanten anyar dipetinggalaken panjenengan suwat dhateng kraton boten rawuh-rawuh nandhang suka apa menika mesakaken lho. Byong, Nggih. apa ora ana sing keter pegawean anggemu sabyanku karo Gustimu? Sampun boten wonten kang ngutiwakaken sedaya menika boten langkung diombang ngertos akan dawuh Gusti kunjuk. Iya. Aku matur nuwun dene apa kowe nyambut gawe nang kene tanpa diperintah. Nggih. Wis ngerti pegawean apa sing kudu mbok dandak. Nggih, Gusti. Tanpa dikongkon Gusti putrimu boto apa kowe wis ngerti. Nggih. Awet kowe nang kene wis suwe. Nggih, Gusti. Byong mbang kabeh. Nggih, Gusti. Aku arep ngomong karo Gustimu. Ananging tak jaluk rika kabeh nyisir saka papan panggonan. Oh, nggih, saged dawuh. Angge ya, sayang.